Tidak. Nek kowe cocok ning rene kon renang enak. Gak roh. Ora roh. Kudu ora roh nek kene mbok isen aku lagi rene roh kok. Ndak roh paling wis renang rene. Iya. Dewe betul Ibu. Aku ngatek kedikian. Pemanasan sih. Ambekan. Mak ngeten iki dikaporit napa mboten? Jarine kita tekok ilang ngomong kapor itu nek. Iya, Pak. Ini aku. Pak ya Allah. Geger diwang kurang ajar iki. Sak watem lisan korak. Aku iki malah gak iso renang kok. Pak iso. Bagus, Pak, iki renang iki. Ayo, ora. Iki mbok obati apa ora, Lek? Kapuri. Mangga ora gatel. Gak gatel. Kapuri kan apik. Ya, buruan 2000. Ayo, Lek. Buruan. Ayo, Bran. Buruan 2000 kene lho. Ibu. Lorong ewu sampe nih. Murah ya, Mbak. Mboten. Drude, sakmene Dik. Walah, aku ora iso renang kok. Jalan-jalan. Aku kudu jalan-jalan ngene. Pak carane piye, Pak? Pak pamane arep nungguk laut piye ya, Pak? Yo tenang ya, gak iso renang iki. Nggih, angel ya, Mak. Kok iso Dik? Ini kabine kene ya. Mak yo ketok to, Mak. Gak iso, Dik. Piye, Pak, pamane? Tak kudu ya. Ya Allah. Aku gak wani, Pak. Tidak wani ya, Pak. Walah Pak. Wih, Pak iso renang tenan nih. Pak Luhan. Aku gak wani, Pak. Tapi gak lunyu, biasanya lunyu iki. Berjalan gini kok, Pak. Ayo, ora aku jalan. Ya sikil iki. Halo, kok bensin, Pak? Bojo ditembak iso koyo ngene. Loh, ngilang Pak. Bojo ditembak kok koyo dapat. Aja apa kowe. Kete. Gedang. Lah nek nenggok darat kok gak kuat, tapi nek ning kene kuat. Aku ora tau. Aduh. Ajar. Kok jungna. Foto di. Disari. 1, 2. Emak. 1, 2. Karo Pak Mak. Pak foto Pak. Foto. Foto Pak. Pak kok wedi. 1, 2. Loh.
Tani gak tahu ngene, Dil. Masuk Ora mak. tahu tekoke lho, Pak yo. Apa, Pak? Apa? Banyune kok gas asli minum, Guys. Oh. Gas banyune. Langsung saka sumur nggih mak niki. Banyune asli Aslinya bening. Ya. dari sumber, Guys. Nih, besar sekali. Jadi kalian pengen renang silakan di tempat Sendang Gondelek Games golek yae. Wah, terima bayar 2.000 wis los. 2000. Ben kena nggo tuku bensin. Kok banyak dikak lalek sun. Ya bilas. Mesti kenapa ya mak? Ya Allah, cetek padahal. Banyak tuh. Bah, saya. Ayo, Bah, renang, Bah. Enggak, Bah. Ayo, Bah, ngumbah manuk. Manuk diubah. Yo. Belajar renang mak, kali Pae. Weh. Ayo. Aku gak salin mak, gak salin. Mak, mak, gak salin. Nah jalemane ra kemuat kok. Mal kanggo kene wae blorot kok. Loh, mak, sekalian renang. Walah, Pak seger. Seger tenan. Seger, Pak. Hah? Seger. Ger. Ini penghuni kok. Ini bersih kan ini. Kok bisa kuning tenanan sih, Pak? Nanti. Banyu surga. Ya, Pak. Asli ya, Pak ya. Sesuk nek lho, Pak. Pokoknya harus wajib renang terus. Banyune wah. Ini cukup bensin, guys. Bensin mau ini. Ada Pak monggo. Lah wis asu ya. Lah lu nambahi kok. Banyune wantes ya. Iki langit pisanan kayak biru ya, Pak ya. Marai yo wis Misalnya orang itu biru ya biru ya. wis pirang dino. Iya marai tekele paman dicat biru ngono apik. Orang itu biru atau ya biru api mana sih itu. Kita ya jadinya elek kan. Kalaupun tak mekoral. Golo kok karo sentuhan.
Langsung. Kalau saya kapan pacaran kalau Belajar renang, Pak. Belajar renang. Belajar renang, Mae. aja mbok lebrak lho tak pateni iki kok. Udah aku mau badrah iku apakmu anu ku badrah wong. Yo, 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 yo. Terima dulu. Iki terapi bagus iki. Nggih, renang niku kan tinggi pernapasan bagus. Nek mlayu nek anu lara. Tapi nek mlayu nang banyu ora. Boleh kena nelap, pamane telepon yo tenan yo biar yo percaya. Gak iso. Gawe pelampung guys, Pak iki. TKM gawe pelampung. Enak din cara-carane eneng. Bisa. Tolong. Tolong. Walah iki tenang iki paman. Kayak iso renang. Bayang lah. Jadi nek nengok pedalaman harus bisa renang, latihan. Jadi Sowangi. Anu angkos. Stop. Hotel mie kene ya? Enggak rame, Mak. Pop mie. Tidak gazebo tuh. Kok gazebone dilah kene kok? Gazebo. Dilah kono lho. Heeh, jos ya, karo hotel mie. Mie sosis, laris ya. Cilik-cilik yo. Rame, Mak. Mak iki jane cara mau nek serurutane seru yo, Mak ya. Heeh. Jane serurutane iki. Jangan nang tak. Pinten nih, Mak? 200 juta. Oh, Panjen iki wong renang iki larang. Aku ndek kepe bangun ki lho renang. Anak filtere nek opo. Ora usah. Masain enggak usah din. Mergo apa perawatane nggon renang ki mahal. Enggak usah kepengen renang yo nang jowo ae. Iki lah murah sih. murah jadi banyu nggih. Mahal. Renang ngene. Urip kok disusah-susah. Harus ditulak wis. Ding, Heh? ding kae sama. Jedinge lek to Ini siapa? boleh. Gedung. Masa nggih, Pak? Ora budimen. Banyune ganti terus. Terus Terus ya gak marai nyamuk lah apa banyu ora larang kok. Nek kae memang karang banyu di geden-gedenan. Kan enggak. Sekarang tanah merah sudah aman, tidak ada pabrik. Tapi kalau dibeli pabrik lagi, ya mbok. Pamane tanah di situ dibeli pabrik lagi yo gak ero. Banyune dijublos langsung kok ngono. Ora tau kerja sana.
kok tekan kono mak. Kok jadi si IKB iki piye iki? Kok nek menawa gak bayar. Oh. Apa ini iki? Ambek sun pateh. Sun aku ngresike lho, sun pengen karuan resike aku mbok tarik megah. Hah? Aja, iki. Bahaya ta cilik. Ya sakmene pas lho Pak ya. Ayo Kak Darna, Kak tak bayari. Enggak nyemplung. Ayo. Ker. Ker. Oh. Kalau ini kok. Ker. Ker suker. Udah ke? Apa jaluk ini kok? Si Indah sampai mae. Ya Allah. Tinggal Mi. Dengan mawon, Dek. Nggih. Anu ku rusak katokku. Kok banyune iki kok ya rusak. Iki lho loro, ngono tak kene kira nang loro nang mbak cerong iki. Tewas desa tak kakno. Paling gak yo piro Dek ngembayari bos kok yo. Nggak nggih. Ampun, 2.000 nggih. Lah, nggih. 2000 nang loro duwe kok. Saru bos kok ngono. Lho kok tak syuting malah. Lah wong kowe nenggone wong-wong malah disyuting ra bayar ya Pak. Wis dibran numpak kapal ora bayar kok. Dan ini kira rugi, Mak. Hah? Rugi mungkin. Iya. Iya gak. Mergawe ku yo apa mergawe yo ngetokno duit sekolah sik ayo ngetokno duit Nggih. bayar kok. Alah iki kok malah Kene ruang pendaftarane yo. ngung pipis. Pendaftaran bayar tiketnya di kono. Tak kon kei kotak amal ngono ayo ki dadi ora usah anu nek ora usah ngenteni wonge ngono. Berarti kita bodoh kae. Iya. Aku marah roh anggere perene kok. Apa jodoh kok di situ. Walang dek ini ku rene nu walang roan. Bok yo ge buak kah kabehan kah ngepung kah kentong iya lho. Kamera iki ora patek oh. Merahnya ngeleno lek sing renek. Tapi yo domah iki. Mau caca yo ngenteni yo. Ngenteni. Caca pe bulan yo ngenteni asing sik, bayar sik lagi sebulan. Guys, Mine sudah datang. Mine datang, guys. Wow. Renek mak. Ese. Nggih. Pak Eko, ono. Nggih. Walah, karena mana mie godok. Iki godhog apa bawang? Yo. Ini Pak, foto dhisik Pak. Set. 1, 2, 3. Foto Pak. Tuh, ini dhisik foto. Foto iki foto. 1, 2. Emak. 1, 2. 1. Lah kowe njaluk apa kowe ndang njaluk? Pulau. Kula boten. Wirid Ngirit Boten.
sungkan kowe karo bosmu. Irit. Mangan apa dan jaluk. Mboten, Lek. Lah kok sak mie kok? Iki panas. Pak ngono kok wetek-wetenge panas. Tapi jaga pae. Seger, Mak. Awal tak jaluk. Kok jangan jaluk? Semua tak utang. Kenapa? Jual ini udah sih. Ini kan sausnya ya enak, Kak. Apa jaluk ramto? Cuah. Kok nang parang kritis ya, Pak. Aku haduh lha opo. Mungkin itu kena renang. 2000. Ini pesen gue jenis ukir. Jalan pangan ki enek ayo Pak ya. Wis ya Allah nek buka iki. Ning jero nek wis memang sik jalan pangan yo. Ini situ ini kopi. Lah yo. Kecamaan sing gini kopi ini. Ini kudu kayak pemancingan. Tempatnya mana ini? Closing, Mak. Sini pengen sampean. Wis terwaras ana sing kana juga rezekine dono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.